Joko tresnamu pasrahke ring pangeran yen mesti jodone ora bakal kurang jahat yen mesti jodone ora bakal kurang jahat. Tugasnya menik ngono jemput kadang panitia durpres. Wah, tugasnya menik. Dan niku rasa dijemput pun nyenuk teng mriku kok. Oh, mboten jenengan rono. Ayo. Nyenuk ilek gedhe. Ngono. Kowe joget kaya kuwi mau. Ayo mentul-mentul ngono. Oh iya. Mentul-mentul. Ya karo nut-nut ngono mah. Heeh. Monggo kadang panitia kalian niki kali Mbak Meni. Miki pun teng mriku gentenan. Ya. Doropres. Ya, Anu Doorpresipun nyiarne dateng mriki mawon. Monggo panjenengan. Nah, ngoten ganti suasana. Wah, gino aja. Kadang panitia. Lah, mangke saderenge Doorpres niku ketoke nyanyi riyen ngoten lho, Pak. Niku ben sajake niku entuk hiburan ngoten lho, Pak. Radi mriki mawon kadang mboten storing. Niki pun jinak, Pak, mboten nyathek, Pak. Pokoke kena siki kletik-kletik niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampailah kita pada hadiah utama yang kita tunggu-tunggu. Pun. Uap yo Pak. Nggih. Unyer. Tolong Mbak Menik sing mundutne. Oh, kula, Pak. Nggih. Yen tak unyer niki hadiah utama. Ket mau RT loro wae lho Mbak Menik. Lah nggih. Hadiah utama. Sebuah niki tak berupa napa niku? Kulkas. Kulkas 1 pintu. Nggih. Nah, mangke hadiah sing kedua nggawa sindene sitok. Nggih. Pak Dalang kula titip Mbak Bintari dumateng Roko Mas Rikno. Tikno. Nggih. Sing maron. Nggih. Iya nggih. Sing mundut ampun kula. Nggih. Lah nggih tak awok-awoke sik to lho, Pak. Wis to. Lah nggih tak krape ngene lho, Mbak. Lah RT loro neh. Tak lumahne tak iringne iki lho, Mbak. Wis to. Lah bener wis mendhet wae ya, Pak. Nggih. Aku golek ada sik, Pak. Iya. Iya, Pak. Pokoke kudu wonge langsung ya. Tidak boleh diwakilkan. Tidak boleh diwakilkan. Oke. Suaminya, istrinya enggak boleh. Hadiah utama. Tepat pukul 01. Nggih. 40. 01.40 menit. Nggih. Oh, sesuai janji. Yang dapat hadiah utama loh tahun pungkur RT 5. Ini RT 5 lagi. RT 5. RW 02. B. Yat. Buyate Pak Gion apa piye iki? Hah? Hah? Buyat iki? Duh. Buyat mi. Rene wo Bu Pamong. Bu kami tuwa. Bu kami tuwa. Elok. B. Yat. Ngono ki nulis komplit Yat nih nyaput kok. Niki nyuwun gending napa sakderengipun menika? Ha nggih. Cocok galicok B. Yat Wodo Deblo. Cocok nih. Nggih. Buwo? Oh nggih. Nyanyi nggih Buwo, joget ngoleh hadiah. Nggih, nembak. Padha persis. Mriki Buwo minggah riyen. Buyat. Niki persane teng kula lho, Bu. Kula sing ngowok-owok lho, Bu. Nah mriki. Ha nggih. Mboten